Dan ngerasa dalam panjalipun poro pilih sepuh haji sepuh sesepuhing pun suasono ponten ing telatah meranti ingkang sampun keparang sinengker dening panjalipun bobo kusna keparang semindah kaula ngaturakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wastumugi mongso kala adicara pahargyan wonten ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Kusnan Sinarimbit. Lajeng panjenenganipun Bapak Kusnan Sinarimbit. Keparehane teping dharmane ngasepuh ngentas pitul sami sudha putri dalah putranipun enggang paring sesulih Diah Ayu yen Nur Aini putri panjenenganipun Bapak Kusnan sekalian Ibu Surati. Enggang sampun keparang pun Islam makendam dipun kaupaken dening panjenenganipun Rama sekalan Ibu Rikala Waundalu kirang langkung tabuh songo kanthi pinaringan karahayan kawilujengan kalis ing sambi kala lampahipun ijab kabul sirat mojari sang temanten. Enggang sampun keparang pun dawuhaken dening panjenenganipun Bagus Edi Sutikno putra jalu saking panjenenganipun Bapa Jumadi sekalian Ibu Masri ingkang mijil saking laladan unit 11 wis katingal kating gumubyar kating cemplorot cahyaning sirat mojore sang temanten putri lumampah keparang badhe neteping dalem ing acara pahargyan. Kanti kairing dening putri Dumas dalam ugi manggol yudho panjenipun Diayu Weni enggang hamgadai netro kados netronipun poro kinasis ingkang sampun keparen kinantu adicara lampai pun panggih sirat mojori sang temanten. Uskating sirat mojori sang temanten putri lumampah alon-alon kairing dening Rama sekalan Ibu dalah ugi pangobyong kondo arum hangam berambar wonten ing swasana pahargyan nunjih dandanipun sirat mojore sang temanten putri contoh winangun ingkang wonten tumapak sanginggilipun rikma minangkani jangkepipun paisipun sirat mojore sang temanten. Gandes luwes wonten ngasa dalem panjenenganipun para tamu ingkang kasaji lonjih para putri domas ingkang kebareng sumarak jenggaraken sirat mojore sang temanten putri tumuju wonten ing pepanggungan ugi kursi dampar kencana wis katingal sirat mojore sang temanten putri kaapit dening Rama sekalian Ibu kebareng badhe pun lenggahaken wonten ing sasana kursi renenggo binarung swaraning pradonga hangiringi adicara pangging sirat mojore sang temanten wis katingal sirat mojore sang temanten putri kalenggahaken dening Rama sekalan Ibu kinanti adicara pahargyan nunjih pangging sirat mojore sang temanten kinarya ingkang sampun keparang pun pratitisaken dening panjenenganipun Ibu Dian Mekar Dekorasi ingkang ugi keparang sampun pun sembuyung dening panjenenganipun DPS live streaming uskating sirat mojore sang temanten putri lelenggah wonten ing tengahing Rama sekalan Ibu samangke kebareng badhe pun hayai adat werdi adat widono nunjih adat kejawen enggang sampun kebareng pun pratisaken dening panjenenganipun Ibu Dian Mekar dalah ugi pun sekuyung dening para kru sawetawis sirat mojore sang temanten kakung keparengosaken lemampah
hanya ketiat dijalankan engkang sampun kau semata akan dari panjang pun ibu dian Mekar Decoration. Moga mas melampah alon-alon Puskat tinggal silat mojori santo manten kagung lumampah alon-alon kaapit dening romo sekalan ibu dalah kipun iring dening para sanak kadang lan mitro saya caget anggene pun lumampah silat mojori santo manten kagung keparang manjing wonten sak ngandhapun kori-kori pewangunan keparang badhe hang lampai adat werdi adat widono nunjuk pangging serat mojori santo manten kating gumebyar kating cemoro cahyaning tejaning silat mojori sang temanten kakung nunjuk putra jalu saking panjenipun bapa Jumadi sekalan ibu Masri sawetawis silat mojori sang temanten kakung kepareng sigrek anggenipun lumampah wis katinggal ingkang hamboyong Sekar Pancawarna satunggalipun manjing wonten sak ngandhaping kori-kori pewangunan pareng badhe mundhut nglarapaken silat mojori sang temanten putri kepareng badhe hangayahi adat wardi adat widono wis katinggal romo sekalian ibu ambedol silat mojori sang temanten putri saking kursi dampar kencono mandap wonten sak tinggiling piluroto kanthi lumampah alon-alon silat mojori sang temanten putri katinggal bombong ing penggalih kepareng badhe pinanggih kang garwanata Tiyah ayu weni ingkang pratin saken mergi kangge adicara selajengipun nunjuk adicara pangging silat mojori sang temanten dasar ayu bocahe luwes jogetane sinten to menika boten sanes nunjuk Tiyah ayu weni ingkang mijil saking laladan Yuni 11 Wes katinggal silat mojori sang temanten putri lumampah alon alon kaapit romo sekalan ibu tumuju ing swasana ingkang sampun kasemataken dening panjenengan ibu Dian Mekar Decoration kawareng badhe hangayahi adat werdi adat widono adat kejawen mugi kanthi estunipun pangestunipun romo sekalian ibu dalah panjenenganipun para haji para kiai para alim ulama ingkang kepareng ugi hangestoni adicara pangging silat mojori sang temanten mugi tansah pinaringan karahayon kawilujengan saya caket saya romagat silat mojori sang temanten kagung lan putri ingkang kepareng pun pratit saken dene panjenipun romo sekalian ibu dalah ugi panjenipun ibu Dian Mekar katingal silian mojori sang temanten kekalih hambalang gantalan suruh tinemu rose umlawi astanipun suruh tinemu werdi nadyan sami rupane wolak wali ugi benten rupine nanging pilih dineget sami raose silat mojori sang temanten katungkul Sekar Pancawarna ingkang ugi sampun keparang pun lampai pun lajengaken adicara siram asta lunjih ingkang keparang pun pratitesaken dening panjenenganipun ibu Dian Mekar minangkani paisipun silat mojori sang temanten anggenya amiwoho adicara pangging silat mojori sang temanten paripurnanipun silat mojori sang temanten kekalih tepo asto nunjih silat mojori sang temanten putri keparang sungkem wonten ngasanipun sang roko garwo liripun silat mojori sang temanten putri keparang nyuwun edi pangestunipun kang roko garwo
Mugi anginipun badhe manjing lelomban sak madyaning peprayan enggal tansah ugi pinaringan karahayon kawilujengan. Paripurnanipun Sri Atmadja sang temanten putri sungkem wonten ngarsanipun Kang Raka Garwa. Kepareng Kang Raka Garwa pijak tigan liripun tigan pecah sak nalika ambyar Mangkuwerdi Sri Atmadja sang temanten misah saking Rama sekalian ibu. Liripun misah menika boten ateges misah ingkang ndadosaken kuciwane penggalih Rama sekalian ibu, hananging misah anggenipun badhe bebrayan. Rama sekalian ibu hanamung mangestoni punapa ingkang dados setyanipun Sri Atmadja sang temanten kekalih tansah pinaringan pangayomanipun Gusti ingkang Maha Agung. Paripurnanipun Sri Atmadja sang temanten kakung pijak tigan. Sri Atmadja sang temanten putri keparang hambasuh kanthi toya ingkang sampun nyawiji kalian Sekar ingkang wonten ing Bogor kencana. Liripun Sri Atmadja sang temanten putri keparang hambasuh Sukar sang Sekerta panjenipun Kang Raka Garwa. Wus katingal Sri Atmadja sang temanten kekalih hamu bengi jagat ingkang padha sekawan. Samangke ingkang badhe ngupati rejeki, mugi tansah pinaringan rejeki ingkang halal. Pinaringan rejeki saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Paripurnanipun Sri Atmadja ngubeng nunjih kajejeraken Sri Atmadja sang temanten putri wonten sisih kiwa panjenipun Sri Atmadja sang temanten kakung. Kepareng badhe pun lajengaken adicara boyong Rama sekalian ibu. Sri Atmadja sang temanten kalih badhe kepareng pun aturaken boyong wonten ing saksanipun kursi pewangunan. Wes katingal Sri Atmadja sang temanten kekalih lumampah alon-alon kaboyong dening Rama sekalian ibu. Kabareng kadherekaken dening panjenengan para keluarga agung ingkang ugi ndherek mangestoni adicara lampahipun panggihing Sri Atmadja sang temanten. Dia ayuweni ingkang mriti tesaken mergi kangge lampahipun Sri Atmadja sang temanten kekalih tumuju wonten satinggiling pinurata nunjuk kursi dampar kencana. Luwes beksanipun dia ayuweni ingkang mijil saking laladan sumber sari ingkang mangestani nderekaken mapanaken mergi ingkang leres tumuju wonten ing swasana palenggahan Sri Atmadja sang temanten. Ugi kepareng pun dokumentasi panjenengipun Foto Komo Studio dalam ugi video syuting DPS live streaming ugi derek mangestoni adicara pahargyan wonten ngarsa dalam panjenengipun Bapak Kusnan sekalian garwa. Wis katingal alon-alon lumampah Sri Atmadja sang temanten kekalih dumugi ing sasana kursi dampar kencana kebareng badhe penlenggahaken dening Rama sekalian ibu
nunjuk panjenipun Romo Kusnan sekalian Ibu Surati. Bos kaninggal panjenipun Ibu Dian Mekar Decoration merate tesakan Adi Coro lampahing silat mojeri santo manten kakali hanggenipun hangayai adat wardi adat widono katimwal Romo sekalan Ibu kepareng hang legahakan putra lan putrinipun kepareng anggenipun lenggah tetep semanding sekalian garwo. Sagunging para tamu kagum mbah putri kang tansah tuhu kinurmatan. Paripurnanipun cirat mojo kalenggahaken dening Rama sekalian Ibu. Cirat mojo risang temanten kali badhe kepareng hangayai adat widana nunjuk. Sowan wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu sungkem. Wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu ingkang sepindah nunjuk panjenipun Rama. Kasnan sekalian Ibu Surati Romo Romo sekalian Ibu kula ingkang sowan Romo sepindah kula hangaturaken sungkem pangabekti kula Romo kunjuk wonten ngarsa dalem panjenengan Romo sekalian Ibu ingkang salajengipun kula Romo minangkani putra lan putri panjenengan dereng saged datusaken pingahing penggalih Romo sekalian Ibu tansah ngerepotaken Romo sekalian Ibu ing mriki kepareng kawula nyuwun edi pangestunipun Romo sekalian Ibu mugia kawula anggenipun badhe nglampahi manjing wonten sawasanipun rakyat enggal tansah pinaringan karahayon kawilujengan Romo sepindah malih kawula nyuwun agunging pangapunten Rama sekalian Ibu alit dumugi ageng kawula sampun kaasuh dening Rama sekalian Ibu kawula namung saged ngaturaken gunging panuwun Rama sekalian Ibu ya ya nggir sawanmu marang Rama sekalian Ibu tak tampa kanthi ikhlasing penggalih lan tangan loro nggir. Mugi-mugi pamujiku marang kowe keloron anggonmu arep bangun balewe semu mugo-mugo apa sing dadi setyamu iso kelakon dijabahi dening Gusti ya nggir Rama mumuling karo kowe mbok menawa anggonmu arep urip bebarengan ana pepalang iso mbok rampungke kanthi ati sing adem ayem ya nggir nunjuk Rama sendika dawuh men Rama kula asta kanthi tangan kula kekalih ugi kalau dadosaken jimat anggenipun kawula kiyatipun badhe nglampahi beberan inggal Rama paripurnanipun sirat mojari sang temanten kekalih sungkem wonten ngasanipun bapa Kusnan sekalian Ibu pun lajengaken silat mojeri sang temanten ugi sowan wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu nunjih Rama jumadi sekalian Ibu Masri Rama kula sowan Rama ugi sepindah kawula ngaturaken sungkem kawula Rama kunjuk wonten ngasanipun Rama sekalian Ibu kepareng kawula ngaturaken gunging panuwun Rama bilih Rama sekalian Ibu sampun kepareng kula wontah kula alit dumugi ageng ingkang sampun kepareng hawisuda pinaringan jodo ingkang dadosaken adem ing penggalih kula Rama ugi kawula nyuwun dipangestunipun Rama sekalian Ibu mugi kawula
Mangayu bagio adi coro pangging serat mojori sang temanten kekalih sagungi para tamu bilih samangki keluarga agung saking panjenipun bopo jumadi sekalian garwo badhe ugi nderek mundut sinar sungging utawi putus saringan silat mojori sang temanten keparengo saged siyaga ing gati dalam ugi keluarga agung saking ngarsa dalem panjenipun bopo kusnan sekalian garwo ugi kepareng badhe mindut sinar sungging kepareng pun esto akan wedalipun sagungi purnamu rahning adicara adat werdi adat widono pangging silat mojori sang temanten sampun paripurno kanthi kalis ing sambikala pramila ing mriki kawula minangkani ingkang dados renjenipun adicara ngaturaken renjening adicara pahargyan nunjih pangging silat mojori sang temanten mbok menawi wonten lepatipun kawula jasad pribadi kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan mugia adicara menika tansah pinaringan karahayon ngantos paripurnanipun pahargyan sagung pertamu cekap semanten anggenipun kawula meratin saken adicara kawula akhiri wabillahi taufiq walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, matur sembah nuwun katur panjenengan para bidha sepuh haji sepuh. Langkung-langkung wonten ngarsa dalem panyepyong sirat mojeri sang temanten kagung ingkang mijil saking sumber sari. Ingkang ugi sampun kepareng derek nglarapaken putra jalunipun panjenengan Bapa Jumadi sekalian garwa kepareng netepi adat wedi adat widono. Mbok menawi saderengipun kawula ngaturaken libur sarangan adhes campur sari wonten ingkang dados sulihipun badhe nderek ngregengaken swasana urun-urun lelagon menika keparengipun aturaken sinten kemawon menika wonten ngajengan kula ugi wonten panjenipun Pak Kades Pak Noto nggih menika kepareng nderek ugi saking ngregengaken nggih ugi menika panjenipun Bapak Noto ugi badhe nyalonaken nggih wakil rakyat khususipun daerah Tebu lan ugi menika armadanipun saking napa Pak Noto saking PDI Perjuangan nggih menika nomoripun urut nomor sekawan ampun kesupen para warga ning khususipun iki untuk warga Sumbersari aja lali nomor 4 jenenge Pak Noto tanggane dhewe muga-muga sampeyan dadi panyunanipun Pak Noto ki iso dadi wakil rakyat khususipun menika rimbu bujang lama dapil 3 nggih Pak nggih dapil 3 mboten namung unit 11 mawon monggo sareng-sareng seluruh warga masyarakat rimbu lama nggih terutama rimbu bujang rimbu ulu nak ajeng milih mbok cah milih sing adoh-adoh wong tebu dadak dipilih ngopo wong jagone dhewe ana gitu paling-paling nak sing adoh dipilih engko bar dadi wis ger keplok-keplok tok karo dada ning nak Pak Noto insyaallah dadi sumpen arep njaluk apa-apa Pak aku njaluk gedang goreng sing mateng cepet nggih nggih mugi-mugi panjenipun Bapak Noto anggenipun badhe nderek berpartisipasi nggih wonten ing demokrasi mugi-mugi tansah kijabahi dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Pak Noto monggo Pak. Niki anu Pak diregang keriyen Pak saderengipun kinarbuka sarangan para waranggana. U calon dewan mosok ora nyanyi kaya ya. Nggih. Yo ya ngono kuwi karepku kuwi ya ngono kuwi ngono lho. Heeh. Nggih, monggo. Mbok menawi ugi badhe ngaturaken ataupun ucapan selamat buat kedua mempelai minangkani panjenengan menika nggih bapakipun Mas Sutikno niki kepareng pun aturaken wedalipun monggo Pak Noto.
kami ucapkan kepada kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah. Cepat diberi momongan, ngerasa kakeh, loro wae. Lanang wedok